Wal faizin semuanya, wal faizin. Nada, Kang. Segenap warga Mblendo Ringin Agung mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, sama-sama orang tua banyak salahnya. Tuan mana sama saya? Menghinaan itu namanya. Karena saya yang paling tua. Pada-pada. Aduh. Wal faizin. Lama mampir. Orang asli nu lama mampir. Pan langsung areng kowe kono bojong. Oh, jadi saiki kok bojong gilingane kok bojong. Monggo-monggo Paris masuk. Wal faizin. Hajar. Enggak sejak tak merunut jar. Amrujar. Iji cantiknya. Ih, wal faizin. Wal faizin. Eh, cie. Ketemu teman. Ampat ya, Ti. Wal faizin. Wal faizin. Ya ora wong e wong panan mentemu metu kok penthok lah kok nyolok batire. Hai guys, ora izin guys. Cucu mana cucu? Belum. Nang kono dikit tos biar. Assalamualaikum. Mbak Alfa izin, Mbak Mut. Iya nyok e. Anu nyok e. Sing ae. Pinaran desa nyong si adus aku Irwan. Nyong si adus nembe kuwe. Aja ya nyun iki nyun pangapunten sang sedaya kalpatan mugi-mugi asa kudu menawa sing nanti ati niki ya kang ngapura se padha kese wonten kedengaran kecawon namung bisa apa sampeyan sampe tau ngapura apa sama niki dina bocah amin amin ya rabbal alamin tenun wah Karena sana takbiran nih sisa. Iya, panah tak parah nih, wong minal aidin, wong jalan ngapura sedaya kalpatan, wong. Sak parah nih ora sembrono brono. Motor yo nang ngene. Malah saiki iki selongko wong inang kok ora wong inang malah perlu dipijurno nggo iki. Nanggelis selamat hari raya Idul Fitri. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan ditutupin, Ra. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maset. Mana Mbak? Ora kaiki. Ya Allah, ya kok jalan tua lek nyong tua nemen. Nggih, innalillahi semuanya. Nggo langsung tak upload nang shot ya. Karena memenangnya semenit ini baru 30 detik. Ya anak kang hebat juga, anak kang hebat juga. Ora aja isinan kayaknya. Ya salsa paling dur salsa oh. Ya Allah. Iya terima kasih. Buat teman-teman. Ya wis. Sapa kowe? Pak Uri serani niteni rencana menom. Heeh. Ya akan datang. Nembe karo basane cika, basane cika wis. Amin. Wes ndak seri ya. Tangane jane gemblonge. Ya. Makasih Mbak Asri. Semoga kita semua kembali fitri dan akan dipertemukan di Idul Fitri tahun-tahun yang akan datang terus selanjutnya. YouTube malah yang
Nanti bisa nonton di YouTube ya. Nyongki lampu wis pol iki burine wis ora iso mundur maning. Ros asih. Ros ros ros. Hai guys. Arya Salonga mana Arya Salonganya? Tadi iki. Harus dong harus. Walfa izin aju, sami-sami masku. Walfa izin. Ya terima kasih. Nanti jangan lupa di subscribe ditonton ya. Wis, oh ya ya ya, aduh, wong ayu. Walfa izin, awa-awa, walfa izin. Ada iki sing anteng. Salim ra. Mak amin. Ya podo-podo. Lah sampean ora milu rombongan iki? Ora ora. Walfa izin, ya sa. Walfa izin. Walfa izin. Ade men milu. Naya nyot mun ketemu Naya. Walfa izin. Iya, san berarti tekan lor. Iya, tapi ngidul maloro. Oh. Heeh. Lah nyenyok mugelane kok nang gone kidul kok sepine nemen, kok paling aku terus kadewan. Iya. Nyen paling nang kidul telat sedilo kaya wis sepine nemen jebule wong edok kadil lor ndeset. Biasa sing ngerti nang itu. Oh iya. Mbak Lili mrene wis. Ini Mbak Lili Tabatiri. Jadi kalau sepatu saya hilang. Ini kok besok nanti telok tahun arna ngebak ini rum salil. Aja ngguduk kacang terus. Komentarnya. Nanti kapan? Oh iya iya. Man paringi bodo mani. Amin. Amin. Nanti ngguduk kacang lagi ya. Nanti main di channel saya ya. Enak-enak. Tutorial menggodok kacang. Jual itu. Alhamdulillah.